to. Ao sapa to? Serampat tok senggale kaya purel. Dalu tuh. Mut Pak sampeyan malah Wis ya wis. romangsane. Iki lho, kowe ora bosen to ngono terus ora bosen to kowe. Ora isin to kowe iki. Aku bosen lho kok ora bosen, Bosen kok nyang. Mboten iki lho Pak, sinten iki? Tukang ndang sinten namine Pak Jepok? Aku awakmu kuwi lho ngomong bosen kok nyang. Lho nek kula bosen kok rasa nyang. Kula nek kali jenengane mboten nate bosen, Pak. Kali pengendang ini lho. Rupamu takir pelontang. Kapok ora kowe dipisui. Dipisui kenapa muni piye? Kowe dipisui dam truk no be iki. Dam truk gundulmu lho. Rumangsane ki nek pancen ora seneng karo aku, balekno bayu susuku. Kowe iki dadi apa kok amboke saret? Wis kene tak senenane. Sinten iki Pak Minto yoga kendang niki? Ora ngerti urusana dhewe. Sapa jenenge Mas? Agus bajune pelekke gundul, Bos. Hah, lu ora kowe? Kowe aja mirang-mirangke kancaku. Seneng ndro Iki bengi ki ning Kediri wilayah awake dhewe ya, Mas. Lah, nek TB mbok wirang-wirangne aku sing ora trima. Eling ora kowe? eling ora? Krungu apa ora? Krungu ora kowe? Jaman mbokmu ora patuku beras ora duwe duit, sapa sing nukokke nek ora TB ya be ya. Gai. Pikiranmu nih yo kocok. Aku kenal karo mboke ora tukone beras. Mas kowe iki tak iwangi kono iki ben wedi. Krungu ora kowe? Kowe ngerti ra? Ngerti ra? Adimu kowe mbiyen ora duwe adi, mbokmu ora iso nglarke, ora iso meteng. Sapa sing gaweke anak nek ora TB? Ya be ya. Lah nek iki aku yo nek iki. Mboke pincangi mosok kowe yo gelem. Alah pincang sikile liyane ora. Ora edan iki kok. Ora rasa digagas niku. Lujeng dalu Pak Minto. Wilujeng dalu Mas Lendro. Alhamdulillah. Sakit sowan tenggene sinten dusun Blereng, Desa Sumberjog, Kecamatan Purwoasri, Kabupaten Kediri. Rumahsaku iki sik melu Jombang. Soale ning kono kan wakesi tibane jembatan kono, Mas. Kuwi sithik ngalor apa piye kuwi? Nggih, ngaler, Pak. Sithik wis nggudu. Nggih, perbatasan antara wilayah Jombang dengan Kediri. Aku duwe kanca ning kono ning gudu iki duwe kanca. Wah, ayune ra lumrah. Sinten? Hah? Sinten? Sesuk diparani esuk karo awakmu. Wah, tenan apa piye niki? Iya. Ayune ora elok bojone kancaku. Sopo, Pak? Sesuk tak dudu tak ubah. Apik ora barange? Oh, apik. Oke. Ya. Barange apik. Sampeyan iki dadi wong ora kena kanggo contoh wong ibu yo nderek iki sapa iki? Sewanteng daleme Ibu Jemek. Lah, Mas ki aja ngawur. Dalemipun Ibu Jemai kok Jemek iki kocrok iki. Ibu Jemai Kok Jemek iki? niki acarane nikahne putrane, Pak. Betul, Mas. Mas Mario Febriano Debiansah Kalian kalian Mbak Nelly Mary Yohana. Lah, iki lho. Mas Mario kalih Nelly. Nelly niku ne iku saka buke, Li saka pake. wis omongmu ki sok sakarepmu kowe ngantekne yo kleru lho. Maksude Nelly iki saka ibuke Li saka pake. Dadi pake buke kula dolan Li, kuwi pake metune Mbak Nelly. Mbak Nelly yo. Iki gone Bu Jemai yo, Wah, Mas. Bu Jemai Pak Bu Bidan betul. Wah, daleme hebat. Lah. Ndi to daleme iku? Iki to. Kowe iki nek gak ngerti mbok aja omong ngono kuwi to Mas mirang-mirangke Daleme ndi? Panjenenganipun daleme kok sing luar biasa. Wah, niku lho Pak sing enten anu jalure. Iki daleme Bu Bidan. wis ora beda kaya daleme Mas Andi TB. Lah, saestu Pak. Omahmu piye, Mas? Omahku yo tingkat Mas 3. Loh, kok telu iki? Tingkat pertama iku gawe pembantu. Kuwi ndek pembantu nomor pisanan. Kayak tingkat pertama. Lantai 2, Mas. Lantai 2 gawe keluarga. Ruang tamu. Wah, sing ngisor iki jenenge Sokono iki tirik-tirik Lah. ana 14 ngiwonengen. Iki lho seksine Pak Minto iki lho. Lho, kok iso 14 ku Pak? Rupae saka rak 8 to, Pak. Ning 14 Lho, kok 14 kok akeh mergo arep ambruk dijagangi. Arep ndoyongan tak jagoni ngerti akeh. Kuwi jenenge cagak liyane culuk-culuk iki. Niki Bu Jemai hebat. Wah, daleme luar biasa Bu Bidan. Wis kaya daleme Pak Minto dereng. Lho beda no. Lho, daleme Pak Minto ya apik kaya kagungane Bu Jemai kok, Mas. Daleme Bu Jemai ku wangi. Padha nekku karo nek Bu Jemai padha. Alah jare sapa? Lho, padha. Nggone Bu Jemai niku omahe wangi sampeyane. Sapa sing ngomong omah nekku karo Bu Jemai padha. Ya beda to, Pak sampean lontong lah kono apem lho. Daleme piye, Pak? Hebat Mas, jenenge Bu Bidan. Bidan iki anu Mas, gelare apa Mas? AMD.
ahli madya kebidanan. Oh, kuwi nek Dadi gelare iki AMD iki ahli madya kebidanan. Wah, jan padha ditele karo Andik TB. kula niku SPUG, Pak. Apa Apa kuwi? kuwi, Mas? Spesialis ogo-ogo. Kayak dokter kandungan, Pak. Kuwi spesialis kandungan ora kok. Niki ndongakno Mas Mario Febriano Debiarsa kali Mbak Neli. Dungane apa, Mas? Ya didongakne mugi-mugi anggenipun bangun balik Wisma enggal pun paringi golekan kencana sing iso tata jalma manusa awujud bayi. Amin, amin. Kula nek kalih Mas Mario tasih dereng tepang. Heeh. Kula kenali kalih Mas Mario, Mas Jerry. Lho, Kowe iso kenal Mas Jerry bareng. putrane Bu Jemak iki loro. Siji Mas Jerry, loro Mas Mario. Nek Mas Jerry karo aku wis wakrab. Lho, kowe iki omahmu Tuban iki Kediri lho, Mas. Aku nek main ning Kediri mampir ning gone Mas Jerry. Wah karo aku bengi ning Dang Sewu ora tau mulih omong iki. Kok mulih? Nah, pokoknya ya teko Dang Sewu bareng lho. Halah ning kono Mas Jerry anu kulaan latu-latu. Nah, ukuran latu-latu. Iki rak kantun syukuran nggih, Mbak Cangik Pak Minto. Syukuran. Mergo nikahe sampun resmi nalika kepungkur tahun 2000 kali nggih. Ya. 2022 ya, suwemen ya Mas ya. Heeh. Iki karek syukuranipun Mas Mario kalian Mbak Neli. Iya Ya. Mas, buat iki wis jan. Syukuran ki apa Mas dalile? Ya syukuran iki ana dalile Mas. Apa? Bismillahirrahmanirrahim la insakartum la azidanakum wala in kafartum inna adabila sadik. Ora mudeng kowe ora dong sabang ndang 1000 kok iya. Artinya jenengan paham ya, Pak? Paham itu artinya dalile paham? Gak ora ngerti aku ya. Halah sampeane iso. Sampeyan lurah mosok ora paham to, Gak Pak. aku ora menguasai dalil ben ditegeske dhewe. Ah, dadi wani ngomong harus bertanggung jawab. Artinya apa, Mas? Wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmate dene wong sing kufur bakal kena adab sing luwih pedhi. Iki lho, rungokno. Dhek ngomong kaya ngono wis tau syukur apa urung dhek iki coba. Lah iya, wong kowe ora tau syukur lho. Sampun to, Mas. Wong syukur kuwi ora usah didelok saka ngibadahe, ora usah didelok saka sedekahe. Lho nek didelok saka ngendi? Delokan saka wong wedoke. Wong wedok kuwi ana loro, wong wedok sing syukur karo wong wedok sing ra gelem syukur. Wong wedok sing gelem syukur karo wong wedok sing ra gelem syukur kuwi beda, Mas. Bedane Nek wong wedok sing ra gelem syukur kuwi rata-rata wong wedok sing rupane ayu. Mesti ra gelem syukur, mergo rupane ayu. Sik. Aja gampang le ngucap wong sing ayu ndak syukur lho. Saestu lho Pak niki. kowe iso gelar kudu iso gulung lho Mas. Iso buka kudu iso nutup. Wong wedok ayu ora gelem syukur iku biasane dikai rambut kriting, isih direbonding. Direbonding. Dikai kulit ireng, isih gawe pemutih. Body. Irung pesek disuntik solikin. Silikon. Lah ya doktere jenenge solikin. Oh, Kuwi wong wedok sing ora gelem syukur kuwi rata-rata wong wedok ayu. Beda karo wedok sing gelem syukur. Nek wong wedok sing gelem syukur Kuwi biasane wong wedok sing rupane elek. Dikei irung pesek yo ben, kulit ireng yo ben, rambut kriting yo ben, penting bolak-balik meteng. Kuwi lemu ya ben. nah, Saiki aku tak tekon. dadi nek Sing- wong wedok ayu niku mesti tanggone ning gone neraka, Pak. Nek wong wedok elek niku mesti teng surga. Mesti ya. Mesti kuwi Nek wong ayu mesti gejegur neraka, nek wong elek surga. mergo ora gelem bersyukur wong Nah. iki apa-apa ditambahi. Nah, kuwi Wis pasti ya Mas ya. pasti no. Nek wong ayu mau, Neraka, nek wong elek swarga. Sik, aku tak tekok. dalem Pak. Ayu neraka, Elek swarga. terus Bu Jemak. Jemak iki termasuk utawa tergolong ayu apa elek? Ayo. Pak, kok tekan dijemai takon nomor. Niki urusane ayu karo elek, swarga neraka. Terus pertanyaane, Bu Jomai kuwi tergolong ayu apa elek? Nek ayu mlebu neraka, nek elek swarga. Ayo banget ten mongko piyaine ora ngono kuwi. Ayo Mas Jerry mang siapke celurit Mas. Dek atau wapuk bisa lho. Bu Jemae niku piyantune sosok elek, sosok ayu ra mesti yo Mas. Kita arep delok kebutuhan lho biasane. Sik omongmu ki aja sak karepmu dhewe lho. Jarene wong wedok kuwi ana kriterianya ada dua, antarané ayu karo elek. Betul. Nek Jadi ayu- jawabannya sportif ora didawa-dawa, cukup ayu apa elek. Bu Jemae niku Ayo. ya ini Bu Jemae yo sik melek wae to turu-turu to Bu. Lah iki ditanggap kowe Bu Jemae niku piyantune ayu, Pak. neraka kowe padha karo ndongane Bu Jemak neraka nggih to Pak Minto. Ya jelas wi jelas. Sik to Pak asline arep mlebu neraka berhubung gelem wayangan, ngucapne syukur, nanggap yoga, sinden dalang dagelan, akhirnya tak tarik tak lebok ning swarga, Pak. Oh, dadi Bu Jemae mlebu swarga. Swarga, Pak. Berarti elek. Ayu. Neraka. Lho, piye to gitu? Pak, kaya coba bingung, Pak. Sampeyan malah mumetnya sih. Sik, saiki aku ditekon. Pripun? Jane iki
ya ayu ning mlebu neraka ning krana gelem anggap kaya sedekah akhire mlebu swarga. Saiki aku tak teka. Sing diarani ayu sejati ki manggone ning rupa apa ning apa coba? Ayu niku manggone wonten rupa kok wajah. Ayu sejati? Wajah, Pak. Salah. Loh. Sing diarani ayu sejati ku ora manggon ana ing rupa. Lah Manggone ning tindak tanduk solah bawa muna muni. kok saged Elek rupane, ya. Ning tindak tanduk solah bawane ngajeni karo wong tuane. Ngajeni karo dulure. Ngajeni karo tangga teparo tembunge apik gawe seneng. Ora tahu gawe lara, nyendu rasane liyan iki ora pernah. Kuwi diarani wong ayu sejati. Krungu ora kowe. Ayu sejati iki kaya ngono kuwi. Wah, iki Ning kok sok balene wajahe ayu, dedeke dhuwur lencir kuning. Wong lanang padha kedanan. nggih to Pak ayu kok. Ning lek tembunge karo wong tuwa wani. Karo dulur ora rukun. Coba golek ra duwe dhuwit nesu. Lek rame, lek lagi rame ngono kae. seneng atine Kuwi payune ya larang, mengko lek ra kira duwe dhuwit Nggih, pira-pira dinyangi coba. Kuwi rungu ora. Dadi nek duwe mantu ki karo maratuwa aja wani, karo wong tuwa ki kudu diajeni. Nggih to, Pak? Ya. Seneng anake kudu gelem anake ya gelem karo wong tuane. Ngono kuwi. Lah sampeyan ngomong apa to Pak? Kok kalau wong mantu kok malah ngajeni karo wong tuane malah kleru. Lho, kok kleru ki to, Mas? Wajibe anak mantu ki bekti karo wong tuwa. Aduh keliru niku Pak. Sampeyan niku keliru. Kok justru maratuwa niku kudu gemati kalih mantune. Lah kok Lho, nggih lho. Loh, mantu sing wis diwehi kenikmatan lumantar maratuwa, cilik ora ngopeni gedhe mung kari nemu penake lho coba. Kan wajib mantu bekti karo wong tuwa, maratuwa. Niku malah salah. Sing bener iku maratuwa kudu gemati kalih mantu. Dasare. Dasare saniki jenenge wong tuwa. Ana lara karo orane anake kuwi tergantung karo mantune. Kok iso iki piye, Mas? Umpamane aku dadi Mas Mario, kowe Mbak Neli. Iki maratuwaku. Sampeyan kudu apik kalih kula, Pak. Soale nek sampeyan ora apik kalih kula, anake jenengan kula sia-sia. Neli iki. Heeh, kudu apik karo mantune. Mergo nalika pas akad nikah dinikahke karo Pak Soib. Jaman Mas Pak Naib kok Soib iki lho. Lah ya naibe jenenge Soib. Nek ngomong ki alon-alon to, Pak Naib kuwi wis pasrah le jogonen anakku, aja nganti mbak sia-sia apa meneh gawe atine lara. Lah nek mantune gak seneng, wong maratuwane gak gemati karo mantu, anake digawe lara, sapa sing salah? Kuwi lho paham ora kowe? Sik to. Kane maratuwa ki karo aku mesti ngene terus. Oh, wedi. Mergo kuwatir lek anake disia-sia. Mboten maratuwa bungkuk, Pak. Dadi ngene terus, Pak. Sik to. Lah kudune piye? Kowe mantuku piye karo maratuwa kudune piye? Umpamane aku Entuk anake Pak Minto. Entuk anake Pak Minto. Dadi mantune Pak Minto. Aku rabi karo Bu Srini. Lah terus Mas. Bu Srini iki garwane Pak Minto, berarti maratuwamu. Lho Pak Minto dia anakku jare. Duwe Oh, Pak Minto dadi maratuwaku. Kula mantune. Aku wegah dhe mantu dapurmu. Pak umpama lho, Pak. Umpama, Pak. Ya wis. Lah, sampeyan kudu gemati kali kula, Pak. Betul. Nek sampeyan ora gemati, wah anake sampeyan tak gawe lara ati. Dadi nek pas wayahe sampeyan iki nek job, aku dijak. kapan bengi iki ngene iki entuk duit, Bayarnya ditambahi. Ono job dijak terus. Nek momene kok sia-sia karo aku, wah aku ning omah ndablek. ndableke piye? Wayahe mergawe aku turu. Mangan karek mangan, ra duwe duit wayange tak dol. Karek sing betah sapa? Aku apa Pak Minto? Nek sing gak betah Pak Minto, Ngalih saka omahe tak nggonane. Ngono, Pak. Oh, nyatu yo mantu kocruk kuwi. Sampeyan wis kadung tak rabi anake rasa getun. wong Kuwi lek ngono pancen paugeranmu ki mo 15 kuwi. kok iso mau 15 niku? Madhep mantep mangan melu maratuwa. Maratuwa muring mantu meneng. Maratuwa mati meneng-meneng melu marisi ngono ya kuwi. Iya niku, Pak. Wis to sampeyan tak rah donyane pokoke. Oh, duwe mantu tak gecek. Lah iya, Nyapa to? lah wong iki lho Mas kajate kira ya apa ki pernikahan. Terus? Panjenengan saged ngarteki nikah mboten Mbak Cangik Mbak Limbu?
Coba saiki teges ana. Nikah karo kawin niku benten, Pak. Bedane? Nek nikah niki cara padha karo numpak pesawat. Ah. Nek kawin iki padha karo numpak bis. Kok iso, Mas? So, bedane mung padha mbayari. Nggih, benten. Nek nikah niku biasane bayar sik, lagi numpak. Nggih mboten. Tuku tiket pesawat sik nembe numpak pesawat. Oh, nikah tuku karcis Nggih, lagi lagi numpak. numpak. Heeh. Nek kawin Nek benten kawin? numpak sik lagi bayar. Nggih mboten. Aku anggere bar numpak ora tau bayar kok tinggal KTP ya. Nah, iki serah kanggo contoh. Wong artine mawon benten. Heeh. Nikah niku saka huruf NIKAH. Artinya apa, Mas? N kuwi niat. I indah ka keluarga, A akan hayu harmonis. Niat indah keluarga akan harmonis. Nek kawin. Kawin iki kaya kowe. Apa? Kulino awor wegah izin naib alias kumpul jaran. Kebo. Lah kok bojomu kok jaran ngono lho. Wong nikah karo kawin kok bedane kok angel men. Lho lah nek kowe bedane piye, Mas? Nikah karo kawin ki bedane mung siji. Apa? Nek nikah kuwi ana saksine, kawin ora ana saksine. Kuwi lho. Lah sebab apa kawin kok genek sijine? Nikah kuwi ana saksine paling gak naib, mantan lanang, mantan wedok, wali karo saksi. Saksi. Nek nikah, Lah nek kawin, ora ana saksine. lah nyapa nek saksine? Lah ki tumon kowe kawin karo bojomu disoting anakmu. Ora mungkin wong kawin ku mesti ana saksine meneng-menengan. Wah. Oh iya. Iya. Jenenge wong wedok iki mesti berumah tangga, Mas. Betul. Carane piye wong wedok ben rumah tangga karo sing lanang iki tresno sejati ku piye, Mas? Sing penting wong lanange niku sabar, Pak. Sabar. Saiki digambarke aja contoni. Nggih. Sabare nyang wong wedok, sabare nyang bojo. Saiki gambarno Mbak Sulis Eva ben jumeneng. Coba. Oh niki sami Hmm. bojoku lho. Ya. Oke, oh iya. Niki lho, Pak. Ah. Ini lho, lho. Wah, iki tenanane ra apa-apa Pak aku karo iki, Pak. Oh, Wah, iki tukar tambah karo. berkah munggo ngandi. Napa? Terus musibah Mbak Sulis. Wah niki nek bentuke kaya ngene tukar tambah karo bojoku tombok vario siji tak lakoni nek iki aku. Wong motor Grand ora duwe warta mbok vario lho. Ya, Motor Grand ora duwe. alah diusakno entuk mendingi kaya ngene kok. Yo. Kowe dadi bojoku ndak ya? Nggih. Sing gemati. Nggih, Mas. Nduk. Dalem. Weh, aku ning kene lho. Mas Andi. Hei. Jangkrik dope pedhot Maya. Sida bojone vario apa ora bojomu? Alah. Jangkrik rai bar dinget yo Contoh iki Mas Andi tenan apa enggak? Yo yang. Iki lho, terus to. Lho. Pak ijol, Pak. Sik. Dalam mriki, Jarane pedhot ora masalah, liyane ora pedhot sing dibutuhke. Pak yo isin lho Pak, tapi nek dijak buah lah yo gejeglang terus Pak. Iku pilihanmu lho, Mas. Kowe nek mau milih ngendi? Mas ning ndi to, Mas? Iki lho kene gurimu Muri. Piyo ngene lah arep mlebokne lah salah terus ngene. Ya di Sherlock to, Mas. Weh, saya sing pidato ngono. Ya sok periksa ning denger moto. Cawe ayu mantap katarak. Anu ijol Pak kula Pak. Lah ijol di. Seniki Pak kula Pak. Lah iya cocok. Wah, nek iki cocok. Sik. Iki sapa? Anu, Mas, sapa jenengmu? Lendro. Lendro. Oh, aku. Andi. Piro Mas iki? Andi. 1. Normal Pak. Normal. Pak. Asmanipun sapa, Dik? Lilis. Lilis aku, Mas. Awas mripate iki beda ora pedes. Piro iki piro? 1. 2. Dalamipun pundi? Ngapa to, Mas? Ngene-ngene iki ngapa? Anu kaya keri ape aku. Omahe ndi, Nduk? Bandung, tulung aku. Jangkrik. Bojomu apa bar ngombe arak apa bengok mendem? Iya ta jane? Ketoke bar dipangan. Mas. Kowe jane piye? Ajak kenalan. Iya yo kenalan sing ayu. Mas genah to jenengku Lilis, omahku Bandung, tulung aku. Agung. Jangkrik kok bar dipangan petek saiki. Anu nduwe bojo urung? Wes aku. Oh, nduwe bojo. Sudah. Ana umpama sampean anu gelem karo aku napa sampean gak getun. Ngapa to sampean ngono iki? Nek kamera katut iki lho. Iki lho kelainan kali Mas. Pak. Ayo ayane kumat Pak. Wis Pak. Yo kakek kaya petek kowe iki. Iki turunan oman nek iki. Iki lho ora. Sing nomor loro kok kene iki lho. Niki, Pak. Mulus. Oh sing nomor loro. Sing untuk mblenuk. Nah iki. Nah iki ya. Dik nyon Iki lho, nah iki lho. Nah iki lho kuwi lho. Nah iki. Iki mblenuk, bokonge bunder, pipine kepuh. Wah, iki tenan. Iki enek sing nguciwake iki. Napa, Pak? Wah, Nah. bocah iki bener, Nduk. 1. Kowe lho, Ora? aman ya, Dik?
aman. Wah, tenan? Tenan. Jenenge sapa, Nduk? Dia. Dia. Sampeyan kok sumet men. Ha iya iki dalemipun pundi? Tulung aku. Tulung aku. Piye, Dik? Sumpah, lah iya becik wis tak pek lah. Anu wis duwe bojo kok isih single, Nduk? Single no. Oh iya. Saya single ta? Single. Wah, aku umpama dadi bojoku sampeyan gelem apa? Gak. Kok gawe, Dik? Ora karo guyu ya. Umpama mbokmu utawa wis bapak ibu tasih ana? Ada. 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 Mbah, Ada. masih ada nggih? Ada. Oh, anu sampeyan senengane Ada. hobine apa, Nduk? Ada. Ada. Aku sesuai gila to karo iki. Wis anu Pak, ora beres Pak, kabel ora Milih dhewe. Ora ono kok gene sing pas yo, Bi yo. Iki sing tak utang dhewe. Kok pilih sing ndi? Ah iki. Golek sing tobut. Oh, wis seleramu sing gudi-gudi yo, Bi. Ah, gede-gede ku enak Mas. Enake piye kok, Mas? Aduh. Ini Mbak. Aduh. Hati-hati toh Mas, nek gondone sing rasa, aku malah mau jegal. Jegal apa sampean keseripet karo kabel? Piro iki piro? Siji. Loro. Loro. Sehat ya? Sehat. Guyu ora jajal. Ora aku yo. Sing rasa toh Mas, aku cuma jegali. Iki jane tanggane yo bapak jane. Alo. Iya, Mas. Pak sekoke bosok lagi. Piye to Mas? Delok sik. Ora lho. Terote oline bocor ora Sing ceket. ndi to Mas terote nggone ning ndi? Iki jane sikile yo normal jane. Yo ora tuwa seh to. Ayo mlaku. Bro. Mlaku. Piye to Mas? Ya, kowe nukono Nek sepatu. gandole lo kleru. Kleru apa? Nek mau nonton kleru. Ban nek yo bocor siji lho kok. Wis ijol-ijolke. Wah, kadungmu pilih lemu tiba obane bocor. Jane apik bokonge saiki. Lah iya, Sikile sing elek. Iki sing. lah iki wis ora salemu ora apa-apa bis penting iki. Lah iki jelas sempurna. Kasih Kang. Sempurna tenan. Aku yakin, bahkan Ainul yakin. Lah iki lho seksine Pak Minto dhewe, Mas. Nyuwun sewu. Sugeng dalu Mas. Halus. Matur sembah nuwun Pak, iki laki iki cocok aku Mas. Tenan. Anu namanya Mas sugeng dalu. nggih Sugeng Jalu. Dalu kok ora gelem nyauri. Sugeng Jalu. Anu jenenge sapa, Nduk? Sugeng dalu Mas kok ora disauri iki piye to Mas? Sugeng Dalu. Asmanipun sing jenenge sapa? Aku ndak tanglet sampean makmu apa dereng lho. Sugeng dalu Mas TB. Sugeng Jalu. Pun Lalere sapa lho iki jenenge? anu jenenge sampean sapa, Nduk? Dalem. Jenenge sapa? Mboten. Mboten apa? Mboten kula mboten maem niku wonten bagian anake Mas. Ketoke bojomu kok kopok to. Kenapa to Pak Dalang kok ngomong? Aku sik omong kalih niki lho Pak Dalang. Wis tutukno lek ngomong. Mengke riyen gentosan. Ya. Anu teng mriki swanten daleme Bu Jemai. Lah Pak Wanto ki kok dikendangi welang nyapa lho isin aku Pak Wanto kok dikendangi. Dikendangi lho Mas. Kendange jebol Kendangi karo Pak Wanto ki. kendange iki sapa? Pak Wanto ki. Pak Wanto iki meneh. Padahal saya kata kudu kunjung lho tapi kok dikendangi ya Allah Pak Wanto. Pak Wanto dikir kok kendange opo to? Pak Minto dikir to. Iki meneng ae. Ora ono sing Lah kendangi. kok ganti Mas kandem kalau dikendangi Mas. Ya digoyangi kok Pak Dalangi nesu. Ayo Mas, goyang Mas. Piye? Wis, mbuh. Karo Kok sesek. nesu lho, bayaranmu dipotong separuh. Delok. Piye? Bayo isine sampah plastik sumpet kalau Kok kabeh dhewe iki aku? wis ora tau diresiki. Wis tak pilihne wae kowe gelem ya. Manut aku ya. Lah iki ya wis cocok iki, Bik. Piantune ayu. Ki nek karo kowe pas iki. Adik, Piye Mas? boten. Anu pinten iki? Siji. Siji ya. Nah, aku ki ora buta, aku ki ora apa-apa ki siji aku ki ketok ya. Ora. Ketok aku. Guyune ora. Guyunan ora ndok iki, Duk? Guyunan kok ora? Ora. Jenenge sapa, Duk? Heni. Oh, Ora Ani. budek ira budek iki. Apik iki. Apa enggak takok jenenge to? Aku Heni wong ndengi tas aku kok masa lali to ngono kuwi. Bagange. Eh? Kalau mlaku. Apa?
Lah, kira kaya bar miskram saiki. Aku ndenge tas operasi aku bebelen no. Mas. Operasi apa? Udun. Udun. Iya. Udune nggo ndi, Nduk? Ning bakang. Nang bokong. Heeh. Foto be status. Apa? Udune sing bokong. Monggo tak mbah. WA. Ah, Anu sampean dedek ki ora iso ta, Nduk? ora. Dedek kok ngono lho. Rong garing. Udune rong garing kok nyebut gedel. Kene. Tak Kan kan cocok Pak niki, Pak. iki kurang siji. Nah, iki lho, cocok nek karo kowe. Lah wis iki tak pilihne kowe gelem yo iki, Be. Nah, iki lho, pas muga-muga iki lho mlakune, Be. Lho. Golekno pasanganku mbok sing pas lho. Mosok cah wedok rupane kaya son horeg. Rasa ngomong sing normal aku. Ah, lek iki normal tenan iki. Aku gede normal. Ya, Dik. Budek gak ora to? Iso. Anu to ora budek to. Gak. Mripate boten anu nggih. Ndak ketok. Ora udunen ya. Ora. Sikile pincang ora? Ndak. Ora lho. Kira ora. Ndak. Ora ya. Aku normal. Ora gatel ya. Ndak. Normal. Lek gatel kukurno. Delok-delok gone sing ndi. Aduh. Iki jajan iki lho, normal iki Be iki. Wes Normal aku normal. Aku lho golek to, Be. Golek yo sing pas sing cocok karo aku to. Nah, iki lho. Sing lah iki lho cocok. kuwi Lek wis ngono kok yo bangga. kuwi ket drun. Ah, lagu dhisik nggugone padha kentuk kabeh iki kok. Yo, kaya apa? Kali sinten, Pak? Nyuwun panjenengane Mbak Punjung, Nggih. Mbak Sulis karo panjenengane Mbak Lilis Karnali diaturi jumeneng. Yuk, ngadeg kaya apa? Sepote, Mas. Ya, sepote. Iki lagu diaturke segenap penonton kang kepareng rawuh ana dalem Sumberjo Purwo Asri. Lali janjine diaturke. Yo, kaya ngapa? Dados. Yo, hiyo, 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 hiyo. Oh ami-ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu rawan rasane ora karuan. Susu randa rasane ora sepiro. Susu tua susune saya dawa. Iya. Klawer. Ayo Mas. Yo. Sik aja lungguh dhisik piyayi telu. Dadi tembang kasaran ki ya bisa, ning alusan kudu iso. Komplit, Pak. Nggih. Komplit Mas Andi, Mas Lindro. Nggih, bae. Kaya ngapa ki ana pundutan podang kuning, Wah, nggih. jangkep sak bawane. Coba. Ya. Dem-deman stok-stok saka anu sulisik. Coba. Oh, Bawa, Pak. Bawa. Nggih. Natian Ojo wes Mbak, wes kerek wes. Dadi alus, dadi putri Solo. Halus. Dadi hoho. Solo. Natian wujud temong peksi. Perbedaan alus lan kasar ana kene Mas Lindro. Nggih no, Pak. Wah. Ya. Gadung kok. Lek bawa ya halus suarane. Ayo iki kunjung sing halus. Iya, Mas. Suara kok mendesak. Duh. Ben iki nek nang omah karo bojomu mbak bawane ngene iki ndane yo. Bojoku ya mlumah ngono lho Mas langsung anak. Langsung omah. Iya, Mas. Bojomu mlumah terus anakmu tangi. Iya. Sing iki kok, Mas. Ayo Mbak Mban iki, sing halus. Halus. Iya Mas. Ora ada kakek. Enggak usah. Rasa kekekan. Rasa ya. Halus manis ora merah. Hati.
Niki pun Halus. alusan, Pak. Saniki digawe cara beda. Piye carane? Bawa tapi gawe suara ngerok. Iya to Mas. Kebit. Nek alus kabeh tak aku percaya aku kabeh. Saiki ganti bawa tapi gawe suara rock. Rocker. Ah dicontoni coba. Kaya wis suwe kon kula. Ah ngono kaya ngono. Ayo. Ayo. Alus tapi suarane ngerok. Halo sok ngerok piye to Mas? Ngebit suarane kaya power. Powernya harus full. Wis suwe. Sik tak iki bawa kok arep. Lah jare kan ngerok. Makanya wis suwe kon. Ah ngono Ngono. gede. Ya. Ngene. Yo. Iya. Iya. Ya yer wis mutah. Piye? Wis suwe kon kula. Lono. Ayo lono ya butuh ngono kok. Ayo. Aja sing pas nadani duro Mas. Yo, ora apa-apa kalem. Wis suwe kon kula. Wis suwenggon kala. Lono. Iya. Weh, golek isi. Lah lek rendah apa yang kena direk nih? Golek isi lah ngono iso kok. Ora nada no. Ora apa-apa, wis ora apa penting ngerok suarane. Goleki Lah. si podang kuning. Wah, mantap. Iya. Weh, Los iki. Wis ayo sok. Piye piye? Iku bunga ing atiku. Lah ya contoh nih. Ipo bunga ing atiku. Iya. Iya. Ibu bunga. Oh, Kamu mama iso gak Mas. bisa kok. Iki Karek bisa. Ibu bunga. Terus Di ngerok. Wah. Wah. Kayak anak putu. Cah, aku jane wong apa ngerok iki. Ayo. Wong Yo. telu bareng. Halus. Nyanding kembali ya. Nyanding. Nyanding bisa jadi. Ayo. Nyanding bisa dadi. Terakhir ngerok nih. Wong telu bareng. Tombo ayo. Layan mangane sate teh aki-aki gitu. Lek pancen bawa kaya ini ben melu rombongane Andik TB. Dikreasi Pak iki. Tapi iki nyuwun sewu. Kreasi iki ya aturan iki kaya ngono kuwi. Tapi hebat kok Sekar Gadung iki sebagai tolok ukur apa iki Sindene mumpuni kabeh. wilayah Jawa Timur lho, Pak. Ya. Jan wis. Yo, kaya apa? Nganggo irama bosas dados. Yo. Buka celuk. Iso awan neng omah wis ora Thank you.
Dik. Dalem, Pak. Kanggo nutup suasana sing bawane mau dirasake ora kepenak. Nggih. Iki sepisan maneh diaturke kagem para sepuh mligine kang adu-adu sangka Perak. Bapak Haryono. Oh, Pak Haryono. Bertiga kang keparang rawuh. Oke, Nyuwun tembang Sosideman. Oke. Pupuh pertama digarap alus, sing kedua digarap seraginan. Wah, Ya. cocok. Nggih. Ugi mawon titipan saking angka Bu Jemai, Pak. Ya. Mau ngersane kawin kontrak kali sebotol apa Mas? minuman. Minuman, Pak. Ya, bar iki mengko diaturke. Siap, Coba. nggih. Bawa sing apik, cahayu coba. Kaya ngapa? Wiwitane handerek sang beki pria bagus kang olah budaya Menika ugi katur panjenenganipun Bu Rizky Jambu ingkang nenggah wonten ing Kediri. Ya, mirsani saking dalem. Uga Mas Edi Kecis, uga panjenenganipun Bapak Samidi Kawedusan. Oke, mboten kesupen, Pak. Ngaturaken selamat Hari Wayang Dunia. Ya. Sawok wayangku semakin jaya. Ya, 1 2 3 ki isi Surakarta gelar Hari Wayang Sedunia. Betul. Nggih. Sawan menyang kutha gedhe. Bagus. Bandar Treskan yung ayon selendang kuning kang saking bukit Bagus. Swara kurang permana ning wasesa ngong rom angrong-rom marang bentara tiah sulestya Pijer. pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luwe becik patenana timbang bepisahan lan
Nadyan bocah gunung kaduk kehalan rirupo jiwa raga kumbak kurung jiwa raga kumbak kurung cahurmatan mangkro rukun darah Urip ana kota gedhe gawe tak kok matur sembah nuwun tembang sesideman sampun katur Nggih.